Carl dadi. Hey Francis, ono apa? Oh, salah sijine garpumu rusak. Piye olehmu arep mindah momotan saiki? Oh, kowe kudu ngerampungake gawean iku dhewean dina iki? Kowe genah buta pitulungan. Ojo kuwatir Francis, aku bisa nyeluk Carl si trek transformer kanggo ganti awakmu sedina. Dheweke mesti bakal bantu. Tunggu kene tak celoki Carl. Hei Carl, tangi, kita perlu pitulungan. Ayo tangi tukang turu. Francis, si forklift butuh pitulunganmu mindah-mindah barang. Awakmu bakal bantu? Hebat. Ayo berangkat. Kowe bakal berubah wujud dadi kendaraan opo dina iki, Carl? Sakmestine dadi forklift. Waktune dadi, Carl. Carl dadi. Sempurna. Kowe mirip banget karo Francis. Saiki ayo temuni dheweke. Kae Carl, Francis si forklift nunggu awak dhewe. Delok sapa iki Francis? Hebat. Ayo mulai kerja. Sempurna. Carl, ayo tak dudui panggonan nyelake kotak-kotak iku. Melu aku. Maju. Ing sisih kiwa. Iki papan penyimpenan. Yo, mrene iki parane kotak-kotak iku. Ayo mulai. Kerja hebat, Carl. Isih ono sak paringan kotak meneh. Mlaku terus, Carl. Sempurna. Arep rampung. Kowe kudu bongkar kabeh kotak ing kene, Carl. Kerja apik. Oke, gaweane rampung. Matur suwun banget, Carl. Kowe nyelametake dina iki. Waktumu bali. Dadah, Carl. Sampai ketemu maneh.
Carl dadi. Hei Matt, Matt, mobil balap iki cepet banget. Kita kudu nyekel dheweke sadurunge dadekake kecelakaan. Hei, ono apa, Mat? Lapo kowe mandek? Oh, mobilnya melayu. Kowe nyawang, Carl? Ayo digodak mobil iku kanggo Mat. Ayo cepet, Carl. Mengko malah ucul. Bakal dadi kendaraan opo kowe? Mobil polisi pastine. Wayahe dadi, Carl. Carl dadi. Mantep, Trek Super. Kita wis siap godak. Saiki ayo kita budal lan nyekel mobil ngebute. Saiki ing ngendi mobil kuwi? Mobile terakhir ing dalan tol. Ayo didelok. Mantep. Saiki kita ing dalan tol. Ayo dideleki mobil ngebut mau. Lah, iku mobile. Ayo digodak. Hei, minggiro. Pelayumu terlalu cepet. Trek Super, mobil orang ngrungokake. Kita kudu meksa mobil kue mandek. Ayo terus, Trek Super. Luwih cepet. Ayo didangdangi. Hehe, mantep Trek Super. Aku kudu ngandani Mat si mobil polisi yen wis beres. Matur suwun pitulungmu Trek Super. Lan matur suwun karo Carl sing ngirim kowe mrene Trek Super.
Sampai ketemu maneh. Dadah.